Uji kompetensi akhir semester 1 Basa Jawa kelas 3. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. M.E. Krishna is the best. Sugeng Kenjing murid-muridku kelas 3, kabeh kabare sehat cah ya keluarga. Alhamdulillah. Ing dina Jumat tanggal 27 November 2020 awake dhewe iso sinau bareng maneh cah ya. Pasina ing dina iki awake dhewe akap arep bahas iku uji kompetensi akhir semester 1 Al-Kholam Basa Jawa ya. Tolong bukaan cah ya kaca 79. Monggo diwiwiti cah ya. Tolong dibuka Al-Kholame. Samun cah dibuka Al-Kholame kaca 79. Monggo dimulai. Sampun ya cah ya, dibuka kaca 79 Al-Kholame ya, uji kompetensi akhir semester 1. Ayo anak-anak dibahas bareng-bareng ya. Nomor 1. Kewan sing paling gede ing alas yaiku pitik, sapi, singa utawa kidang. Yo C ya. Ning alas iku singa. Nomor 2. Kewan sing paling cilik yaiku ya B ya, semut. Pintar. Nomor 3. Sing kelebu hewan ingon-ingon yaiku gajah, macan, kucing utawa singa. Ya, pintar aja ya. C, kucing. Nomor 4. Akeh cara kanggo ngrawut tetuwuhan. Tembung ramut tegese yaiku ya A ya, ngopeni. Pintar ya. Nomor 5. Kapan kedadeane cerita ing perangane cerita diarani tema, paraga, karakter utawa latar wektu. Yo, D ya, latar wektu. Nomor 6. Aminah lan Siti diajak ibune plesir ing WBL. Tembung plesir tegese iku ya D, rekreasi ya. Nomor 7. Nalika arep mlebu papan wisata kudu tuku yo C, karcis. Nomor 8. Laili munggah kelas 3 ditukokne sepeda. Pengalaman sing dilakoni Laili kelebu pengalaman sing nek ditukokne sepeda cah kepiye atimu? Seneng to? Berarti pengalaman sing nyenengake. Berarti sing B. Nomor 9. Nalika nyusun laporan observasi kudu yo pinter ya. A, objektif utawa fakta sesuai kenyataan cah ya. 9 A. Nomor 10. Tetuwuhan sing mati nalika mangsa ketiga umpamane yo D, pari. Nomor 11. Saiki mangsa ketiga mula larang banyu resik. Mangsa ketiga kosok baline mangsa ya pinter ya. C, mangsa rendeng. Kaya saiki cawis mangsa rendeng cah ya. 11 C. Nomor 12. Tondo-tondo yen arep udan iku nah, B ya, mendunge peteng. 13. Wong tani nggone nandur pari ing wayah rendeng ya. D, 13 D. 14. Basa sing digunakake jroning geguritan iku basa sing endah yaiku sing C. Geguritan iku puisi Jawa cah ya. Sing nganggo basa Jawa iki jenenge geguritan. Swara U nggunakake sandangan, ayo cah. Sandangan swara kaya payudara sing terangake kapungkur. Swara iku nganggo sandangan apa? Suku, pepet, taleng utawa wulu. Pinter ya. Sing suku berarti sing A.
nek wulu iku swara. I nek taling swara. E nek pepet swara. E. Nomor 16, sandang taling tarung iku kanggo swara I, O, E utawa R. Yo pinter cah ya. O berarti sing B. Nomor 17, pentil kambil diarani bluluk, yen pentil kacang diarani A, besengut. Nomor 18, godhong asem diarani sinom, yen godhong gedhang enom diarani C, pupus. Nomor 19, tulisan Jawa iku unine bakar tahu, berarti sing B. 20, jogo boyo, tulisan Latin iku asara Jawa ini yo, jogo boyo iku sing D. 20, wong sing maragake cerita di hari ini paraga. Leli lagi lara demam, Leli duwe pengalaman sing nek lara cah berarti pengalaman sing nyedihake. Nyedihake. Nalika mlebu papan wisata kudu tuku apa cah? Kaya nempilan ganda, mau enek jawabane cah ya. Iku tuku karcis. Nomor 4. Wangsa ing negara Indonesia ana loro. Iku wangsa rendeng lan wangsa ketiga. 5. Anane banjir iku ing wangsa rendeng. Nem ora kawangku ing paugeran utawa patokan iku ciri-cirine geguritan. Geguritan. Napa itu? Pak Ahmad seneng ngramut kewan. Tembung ngramut tegese apa cah? Ngramut. Ya ngopeni cah ya. Ngopeni. Nomor 8. Swara I nggunakake sandengan swara apa cah? Swara I. Ya, wulu. Wulu iku swara sing munine I, wulu. 9. Sandangan panyegek H yaiku wik nyan cah ya. Neng pepak basa Jawa nek cah ya, wik nyan itu swara H. 10. Paraga tulisan aksara Jawa ne paraga. Wenyah ya. Adik wis bahas romawi siji nganti romawi loro. Kanggo tugas sampean kabeh cah ya, tolong kerjakno romawi telu cah ya, lanjutane romawi siji lan romawi loro. Halaman 81, soal nomor siji nganti nomor 5. Cukup sampai ini cah ya. Pasinaon ing dina iki bahas uji kompetensi akhir semester siji. Ketemu maneh ing pelajaran berikutnya. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.